Iki ngapa ta cah iki kok kaya edan ta cah iki? Iki neng Ploso Ndadapayu Semano adicara merti dusun. Kuwi apa kuwi? Iya engko nembang kuwi apa kuwi rasa. Kowe kena ngapae, Truk? Engko aku semelang kowe iki nguyuhi bok apa nguyuhi wit gedhe. Engko Kang Supan. Presake sik yo. Kok nek rada masuk angin kok kaya suaramu ki kelokor-kelokor. Ora Kang Bagong. Kang meneh. Aku ki adimu. Oh iya ning lali silsilahe lali aku. Mbarepe iki aku, nomor 2 kowe, anake Semar, nomor 3 ki Bagong. Ki ragil dhewe, kowe nek nyeluk Bagong ki Dik. Oh, Dik. Iya, Dik. Heeh, ora Kang ndakku ora walik. Awak dhewe minangka dadi sing diaturi utawa sing ditimbali sowan mrene ming melu ndedonga. Bismillah. Kocike. Kanjo arep bismillah lah. Ndedonga ngersane Gusti, mugi-mugi Dusun Ploso Ndadapayu kene tansah pinaringana ing Katentreman. tansah winantuing Guyub rukun Bandarampul. ulupis kuntul baris. Nggone padha mbangun dusune Dewi-dewi. Ya dusun Ploso Ndadapayu. Kecamatan Umbulharjo.